Lah kok tok suwun bakal tok gawe tumbal kuwi padha karo sampeyan iki ngilangi pusaka negara Ndrawati to. Tegese kowe mepanake arepe Baladewa. Ya sing gedhe pangapuramu. Tegese kowe mepanake arepe Baladewa wangsula ya apa ora? Ya. Lah ngono. Mantep lek aku takon. Nek sampeyan kungko bengok-bengok kaya ngono kuwi nuwun sewu lho. Winginane aku bareng napuki wong bengok-bengok. Mergo aku mangkel dikon alus ora iso bengok-bengok tapuki sandal. Aku kelakon arep napuki sing kedua kalinya. Lho piye? Tegese wani karo Baladewa. Yen pancen kowe iso ngangkai kuandaning Baladewa, kowe iso ngalahke Baladewa, menang kowe mundurke Baladewa. Ning kok sok baline kowe ora iso menangke Baladewa, ora iso ngalahke Baladewa. Ana bocah nom tak ingel-ingel yen perlu kandhane wong tuamu aku ora wedi. Rasah nyangkut bapak. Bapak lagi ora ana. Aku dhewe saguh tergalangi kridane Pak Dimandura. Gateng siramu. Nuwun sewu nek aku kurang ajar karo Pak Dimandura. Nuwun sewu Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wan sembah niring kapur barisan merben merat ning sahananing kang mrengkanang sing kasih sagung pring telakan yuang kanang mamujwengo ya sastra sumpena risa juga lenggah madaning dampar sinebut sangganing Purwadyabala nayaka punggawa bramber mlabar yaya samudra datan tepi dadas aku ing mangke kawisanipun nata agung ing Mandura Prabu Baladewa dadi grawane ninggalih nata ing Ndrawati siga mrewani pangandikan dadi kamangrijling pangandika ing dereng kababaring lesan.
mangkya darajating kawuryan bos sunyaruri tanpa palupi ati lar silastuti no sarjana kelu kalulun kala tidak tandaning dumadi handayang ratining karupan rupito ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubathara nun mangke Koko Prabu ndadosaken kejot raosing manahipun ingkang rayi Ndrawati sarawuh paduka ingkang boten cecala Koko Prabu sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi warna ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Ubathara wayatura jagat Pathi Indra Jaladewa. Ya, Yai Prabu. Wis dak tompasung paseganing Yai Prabu tumrapun Kakang lan sawaningipun Kakang Sukon Goreng Mandura tansah pinayunganing kawidadan. Nering sami kula praptaku. Kemareng aku ngaturake pudya pangastawanipun Kakang kunjuk ngersaning Yai Prabu Kresna. Kula pun dicundhaka panglingga murda amamakana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung ngasih cakno anggen jeng kanthi lenggah. Koko Prabu, ya Kresna. Kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang Uning Praja Indrawati. Koko Prabu. Nadyan ingkang rayi pun setyaki ngaturaken sembah sumangaping pangabektinipun ingkang rayi ing garba ruci. Kadangipun Kakang Dimas Tyaki tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Lho pundi engko jimat paribe. Dayanana ing kasantosan. Sinuwun kula ngaturaken bekti kula kunjuk sinuwun. Kakang Pati Udawa tak tampa tiba sepadha-padha. Mung pamujiku hae Tampanana. Kula pundi engko jimat paribe dayanana ing kasantosan. Mugi kasih cak mangkin jengan diku lenggah diuji sembahan kula ing Mandura. Kakang Pati Udawa iya. Kaya ora kurang prayoga praptaning Baladewa ning Praja Indrawati. Koko Prabu. Sasampunipun lenggah ing langkung prayogi menawi dipun keparengaken kula badhe cumadhong dawuh menggah menapa to sababipun dene rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun menawi kepareng kawedaring kathah mungkin kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ndrawati Koko Prabu Baladewa kadangipun Kakang Yai Prabu dadake bombong penggalipun Kakang dene samengko Kakang Musti nimbalan ngaturake apa to Kang dadi wigatine
Dene pun Kakang Mandura daya-daya sowan marang Projing Ndorowati mongko tanpa cecala ingkang sepisan. Sebrata gedhene keluputaning pun Kakang nyuwun pangapura. Dene aku sowan ora cecala kelawan Yai Prabu Kresna. Inggih mboten dados menapa Koko Prabu. Dene tungkap ing ngangka loro. Sowanipun Kakang marang Projing Ndorowati iki tetinju marang kararjaning Kulawarsa ing Ndoraka. Lebu sira Yai lan garwa putra. Syukur Yai dene tansah pinawinganing kawidadan lan tansah nampa pengayomaning Hyang Mahanasa pun Kakang melu bungah. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan sedaya kala wau inggih saking pangestu paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura. Dene ingkang sak teruse apa to sababe dene pun Kakang sowan marang Projing Ndorowati? Ngerti ya Kresna? Sowanipun Kakang marang Projing Ndoraka dina samengko mung kepengin nyuwun senjata pitulung kelawan kadangku Yai Prabu Kresna. Mengku suraos kados pundi Koko Prabu paring dawuh ing mekaten. Nyuwun senjata pitulung dhateng rayi paduka ing Ndorowati. Menapa to ing kedah kula tindakaken lan wonten lampan menapa Koko Prabu? Yai. Ngerti ya? Watara wis ana sak candra etung klungganing dina samengko iki negara Mandura kaya ketaman welak ing Jawata. Negara Mandura kaya ketaman pegebluk. Koko Prabu sampun ngantos wisuh lumuh ngentasi perkara kuwi sing tak arepake. Mila ingkang menika daya-daya latri paring dawuh menggah menapa ing kedah katindakaken dening ingkang rayi Ndorowati pun Kresna Koko Prabu. Yai, aja kaget. Sasmitaning jaut ingkang dak tampa lumantar nggonipun Kakang nglakoni prihatin antara brata mau. Negara Mandura bisa waluya nirmala temajati jati temah mulya. Yen to negara Mandura tinumbalan pusaka Ndorowati ya kuwi Sekar Wijaya Kesuma Kresna kadangku Yai Prabu Ndorowati. Ratune Ratu Tama ngacomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pranta yen ngandika magawe pranta dereng ngantos purnanggen kula nampi sabda pangandika paduka menika mboten pangling kados anak kula ing Randu Gombala pun Antasena ingkang sowan. Lho lha kok dadi kadingaren temen Antasena sowan marang Projing Ndorowati. Mbok menawa ana wigati Kresna tumuli timbalana apa wigatine dene Antasena sowan marang Projing Ndoraka. Koko Prabu lenggah nglangkung mrayogi ya anak lanangane ndita bocah mursid
Iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nang kababaro dadi pakarti Antasena padha raja saprap kamu nggih. Pangestune Pakde Jliteng slamet tekaku aku ngaturke sembahku katur ya Pakde. Iya ya tak tampa pangestune awakmu tampanono ndagegem dadekake jimat. Antasena padha raja saprap kamu. Pakde Bule slamet tekaku. Aku ngaturke sembahku katur ya Pakde. Yo pangestune wong tuwa tampanono tak gegem dadekake jimat. Nggih sami wilujeng. Paman Bungke wilujeng. Slamet tekaku aku ngaturke bekti katur ya Paman. Inggih nggih dawuh sami-sami. Dipun sekecaken lenggahipun nggih. Siwapati Udawa slamet tekaku wa bekti katur ya wa. Inggih. Kula tampi dawuh sami-sami. Antasena Pakde Kresna piye? Ana wigati apa sowan mongko tanpa tinimbalan apa saka karepmu dhewe? Apa diutus lawan wong tuamu? Apa diutus pundhenmu Pandhawa marang matur marang awakmu Indrawati? Wis dikeparengake matur. Iya wis tak keparengake nggih. Matur sembah nuwun Pakde. Wale-wale apa sowanku sepisan ngaturake bektiku kunjuk ngersaning Pakde Kresna lan Pakde Bule. Iya wis tak tampa ndongkap angka loro. Sowan ngersaning Siwa Ndrawati kuwi sayekti ora saka karepmu dhewe. Nanging ana lakon ingkang elok-eloki Pakde. Lho, lelakon ingkang elok-eloki piye? Lho apa Pakde Kresna durung mireng? Aku durung mireng pawarta apa-apa nggih. Oh lah nek ngono aku tak ngunjatur ngersaning Pakde Ndrawati babagan lelakon sing elok-eloki. Ya kuwi Kanjeng Ibu Arimbi geger nangis merga nalika semana bapak kuwi tanpa kanyana-nyana ilang saka kasatriyan Jodipati. Tumuli aku karo Kakang Garwaca Kakang Antarja sowan ngersaning Kanjeng Ibu Arimbi lan aku Kakang Garwaca Kakang Antarja wis mbudidaya ngupaya menyang dununge bapak lenggahe bapak. Merga Siwa Ndrawati kuwi wis dianggep kaya dene pujangganing para Pandhawa. Pandhawa ngibarate kaya dene kreta lan jaran. Kusire Siwa Ireng, nek nganti Siwa Ireng ora iso nuduhake, nek nganti Siwa Kresna ora iso menehi maringi ngerti bapak kuwi menyang endi, aku ora nrimakake. Ora ana gunane panjenengan dadi suwing para Pandhawa, ora ana gunane panjenengan mengko dadi pujangganing para Pandhawa. Wis, cukup semono sing dadi aturku. Nek Pakde Ireng prisa ndang tuduna menyang endi bapak, aku ingkang bakal methuk undure bapak. Nek Siwa Kresna ora iso paring pangandikan menyang endi lenggahe bapak, wiwit dina iki aku ora percaya nek Siwa kuwi dadi pujangganing para Pandhawa. Wiladalah, ora wiladalah iki tenan. Iki aku omong apa anane, iki aku omong lahir lan batinku. Nek aku kon ora ngakoni Siwa Ireng, ora mung aku tok sing ora ngakoni. Ning kabar iki bakal tak biyawarake mring jagat. Nek nata Ndrawati kuwi dadi pujangganing para Pandhawa kuwi ora tumus tekaning lahir batin. Iya kusik sabar nggih sabar. Aja kesusu mengko mundhak kesuru dalan sing kleru. Malah awakmu Ndrawati wae lagi iki nyumurupi sarta mireng pekabaran yen to bapakmu ilang musna saka kasatriyan Jodipati. Yen to sira kuluk takon lawan awakmu Ndrawati, dina samengko aku durung bisa menehi wangsulan. Monggo butuhku dina iki. Butuhku entuk wangsulane Siwa Ndrawati dina iki. Nek Siwa Kresna ora kepareng-paring wangsulan lawan aku, Aunana Widanana aku ora bakal bali menang aran Dukumbala. Aku tetep mapan ing negara Ndrawati nganti Siwa Ireng maringi prisa bapakku menyang endi. Mergo wis ora ana piyai sing kudu tak takoni. Upama aku takon karo Siwa Ngamarta, mesti wae Siwa Puntadewa malah ming sedih. Upama aku takon karo Paman Madukara, monggo Paman Madukara wis prisa. Lan Paman Madukara ya ora ngerti nyang endi ilange bapak. Luwih-luwih yen aku takon karo mak cilik Nekula Sedewa, malah mengko aku kleru nggonku takon, mak cilik nangis malah bingung kabeh. Mula sing kudu ngerti ming mak gedhe Kresna. Paringa dawuh, nek pancen iso paring dawuh matur nuwun, nek ora kejaba siji aku ora gelem mulih saka negara Ndrawati, tak itungi 3 dina sampean ora menehi keterangan karo aku. Nuwun sewu, nek paripaksa aku kudu meksa karo Siwa Kresna kanthi cara sing kasar. Wilah jagat Dewa Bathara, jagat pangestu Ngkara. Antasena, piye? Saiki ngene. Aku tak takon karo kowe iki putrane sapa? Lho piye iki?
Kok malah ganti takon aku anake sapa? Aku jelas anake Bapa Werkudara. Wis cetha, kuwi ning akte tulisane ya ngono kuwi. Ora ana sing munekke Antasena kok anake Togog ngono ya ora ana. Antasena anake Bapa Werkudara, ibuku Dewi Urangayu. Lho cetha to? Lah iya. Terus saiki aku tak takon, eyangmu kuwi sapa? Eyang Baruna. Kuwi dewaning apa? Dewaning banyu. Mula aku ki nek manjing jroning banyu, aku kaya dene manjing ning daratan. Tegese Antasena kuwi rak putu dewa. Sing do ngarani kaya ngono sakarepe. Ning ya pancen bener aku iki putu dewa. Mongko Antasena kuwi wong lantip panggraitane. Titah dugal warisan ning jagat kuwi mung eneng loro. Siji Wisanggeni, loro Antasena. Apa to disebabake sarta disebut dugal warisan? Merga titah loro mau winong wong dening dewa lan diayomi dening dewane. Dadi satra ingkang wasis waskitheng esti. Satya ngerti sadurunge winarah, ngerti lakon sing kowe ora weruh. Kuwi sifatmu lan kuwi watekanmu. Ning sabab apa? Mung perkara bapakmu lunga wae kok dadak takon karo aku. Kuwi lah malik. Lah kok dadi malah kowe malik nyeneni aku iki piye? Ora perkara aku malik nyeneni kowe, ning aku genahke karo kowe. Genahke bab apa? Lah ya kowe kuwi lho. Kowe iki gomlaran ning jagat iki dadi satya sing pinter. Nek diarani pinter pancen ya semonggo. Ning kahananku kaya ngene iki. Ning nyatane kabeh wis akeh sing mbuktekke nek kowe iki pancen wong pinter. Pinter karo warok ora gumantung sing ngarani. Saiki ngene, aku tak takon, kahanan Ndarawati iki piye? Maksudnya piye kahanan Ndarawati iki piye? Kahanan Ndarawati saiki piye? Lah ya biasa-biasa wae to. Sampeyan lenggah dampar, oke sing padha sebo. Lah kok sing ditakoki kahanan Ndarawati iki piye? Oh, lah nek ngono kowe pancen dudu wong dugal warisan, dudu wong lantip. Kahanan Ndarawati pancen katone denganake Pasewakan ning janjane ke Taman Pepeteng. Marata coba wengakno Permana Jati nganggo netra batin disawang. Kahanan Ndarawati sing kaya mengkene mau nek kowe iso ngonceki pepetenge kuwi sebab apa? Kowe tak tuduhi sapa bapakmu Antasena? Oh, kelantipaning panggraitamu piye? Landheping panggraitamu apa pancen tekan batin apa mung lair tok? Ya. Nek kebedhek nek bener aja minger, nek kepengkok aja menggok. Ora, gage, batangan apa sebabe kok negaraku katon peteng. Merga ana piyayi sing rawuh ning kene nyuwun ngampil Sekar Wijayakusuma dienggo tumbal wadaling praja, sing marai penggaling siwa ireng peteng. Ya apa ora? Jajaran sekertane bawana iblis lanat. Ora melu-melu perkara lah kok dadi kesempyok ing aradan. Kowe nyebut Antasena. Yen to wong teka ning Praja Ndarawati nyuwun ngambil Sekar Wijayakusuma ku sing marake penggalih Prabu Kresna peteng. Yen ngono kowe ngarani wakmu ing Mandura. Lah ra tenan to kriwikan dadi grojogan geguyut dadi tangisan. Piye Pakde? Tak borongake kelawan kowe Antasena. Oh, nek tok borong karo aku tegese kabeh Purwaisa ning astaning Antasena. Pasrahke karo kowe anakku nggaring Randu Kumbala. Ora jeneng aku ngarani karo Pakde Bule. Ora jeneng aku ngarani ning apa sing dadi ature Antasena iki mau pancen Keparanyata. Bener, nanging kowe luput yen kowe ngarani aku suwijining wong kang dadi srana petenging Praja Ndarawati. Aku iki kadang itu Yai Prabu Kresna. Aku iki kadang itu Yai Prabu Ndarawati apa ya memper yen aku sowan ana Praja Ndarawati gawe peteng penggaling Yai Prabu Kresna. Ning nyatane penggaling Yai Sinuwun Prabu Kresna ngono kok, Pakde. Nyatane penggaling Pakde ireng kaya ngono sing dirasake peteng mergo ngendikane Pakde nggone bakal nyuwun ngampir Sekar Wijayakusuma. Apa memper ing atase pusaka kok mengar dienggo tumbal. Tegese sampeyan mentala ngilangi Sekar Wijayakusuma sing dadi penguripane wong sak jagat sing durung winanci. Mung kanggo kebutuhan pribadi ya kuwi padhange negara Mandura. Wah, menungso ra tataran. Malah merjang karo Baladewa. Kowe mulang karo Baladewa. Yen ngono cecok. Yen ngono cecok kowe bibiti perkara karo Baladewa. Aku ora bibiti nek ora digawe karo Siwa Ireng. Ning gane aku digawe karo Siwa Ndarawati ya nuwun sewu paripaksa aku wani karo sampean. Ora minggat glandang negara Baladewa. Menungso ra tataran.
ingkang saged dungkap lelampan menika Setyaki wonten timbalan. Mula-mula kulinakno nggunakno permana jati tegese netra batin. Luwe-luwe kowe Senopati. Aja mung nganggo netra walaka dimen saya awas paningalmu pekasan weruh marang tekaning telik Mangindrajala ingkang marajal saka sela-selane Garu. Nggih. Aja menika kados pundi? Wis to, ora usah dadak melu-melu nek ora percaya ditonton kahanane. Ora Bu Mandura kelawan si Antasena mau. Monggo kula dherekaken. Tata-tata Setyaki nggih. Monggo ora kula dherekaken. Ora ngilo karo kahananmu kowe. Kowe wani ngarani Nata Mandura Prabu Waradewa dadi sumbering kepetheng negara Indrawati. Dasarmu apa aku tak takon? Ora usah nganggo dasar-dasaran. Nyatane apa sing tak aturake marang Siwa Ireng sajake mesem. Tegese aku bener yen to aku ngarani Siwa Mandura kuwi dadi tok sumbering perkara Praja Indrawati. Dasarmu apa? Dasarku ing atase pusaka Sekar Jayakusuma kuwi dadi panguripane wong sak jagat sing mati durung winanci. Kuwi iso nguripe wong mati sing durung tekan titi wancine lah kok tok suwun bakal tok gawe tumbal kuwi padha karo sampeyan iki ngilangi pusaka negara Ndrawati to. Mula bab mau dadekake gempong penggaling Kanjeng Waireng tumuli panjenengane ngendika karo aku supaya aku iso gawe padhang negara Ndrawati. Saiki ngene Pakde. Rasaku kan belum sing tanpa guna nek Pakde kowe pancen tresna karo Siwa Ireng ora usah dadak kowe nggawa utawa boyong wujuding Sekar Jayakusuma. Lho, yen aku ora boyong Sekar Jayakusuma tegese kawulaku bakalan tek merga kuwi dadi kinarya nambak rengkaning praja ing Taman Pegeblok. Mbok golek tombo liya. Golek tombo liyane ning Kaja Pusaka. Merga Waireng bingung arep maringake mengko pusaka ilang merga minggu tumbal. Nek ora maringake ora penak penggali merga sing nyuwun kadange Werda tumuli utusan karo aku. Aku wis ngerti, aku wis paham karepe Kanjeng Waireng. Mula nuwun sewu nek paripaksa aku sing dadi pepalange Pakde Mandura. Lho, tegese kowe pepalange karepe Baladewa. Ya sing gedhe pangapuramu. Tegese kowe pepalange karepe Baladewa wangsula ya apa ora? Ya. Lah ngono. Mantep lek aku takon. Nek aku muni ya arep apa? Tegese kowe dadi mungsuhe Baladewa. Lho kok sik to? Aku ora arep kepengin mungsu-mungsuhan. Ning Pakde takon ngalah. Ora bakal malah. Ora bakal bali marang Praja Mandura durung boyong Sekar Jayakusuma. Nek ora gelem bali, aku sing balekke. Lah, tegese wani karo Baladewa. Ora. Ora arep wani. Nek sampeyan iki dijak kepenak-kepenak niki ling ngendika ya kepenak, bakale dadine ya ora ya kepenak. Nek sampeyan ku engko bengok-bengok kaya ngono kuwi nuwun sewu lho. Winginane aku bar napuki wong bengok-bengok. Mergo aku mangkel dikon alus ora iso bengok-bengok tapuki sandal. Aku lakon arep napuki sing kedua kalinya. Lho piye? Tegese wani karo Baladewa. Aku wani karo Pakde Mandura. Yen pancen kowe iso ngangkai kuandaning Baladewa, kowe iso ngalahke Baladewa, menang kowe mundurke Baladewa. Ning kok sok baline kowe ora iso menangke Baladewa, ora iso ngalahke Baladewa. Ana bocah nom tak ingel-ingel yen perlu kandhane wong tuamu ora wedi. Rasah nyangkut bapak. Bapak lagi ora ana.
Aku dhewe saguh nergalangi kridane Pak D Mandura. Gateng siramu. Nun sewu nek aku kurang ajar karo Pak D Mandura. Nun sewu Pak D. Dewe. Aon pendek mati kan. Wah, kok dewa mesti pelek ke barat. Orang takon mati. Dene aku biasa boy. Otak kowe yo, tanda. Otak kowe bolo dewa barat pelek barat. Jotos ora apa-apa. Ndelik matane keparang. Manus main jalan-jalan. Tapi ana apa? Hei! Sirku aku ndolani karo wong tuwa. Nek tak gagas tibane tangane Pak D Mandura ya lara tak rasake ning supaya panjenengan iki bombong pikire ngejak gojek karo aku ya tak ladeni ning kok ketoke kok kaya arep tenanan. Barengan temaku ora tak rasake kok terus nyokot guluku mongko suarane gereng kaya buta. Wah, lah pancen Pak D Kresna ki pancen piyai lantip. Piyai pinter panggraitane. Cetha nek iki dudu Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Iki dudu pundenku. Ya, lena pangendamu kowe kuat nampani sungutku aku meguru karo kowe Pak D Mandura. Antasena. Iki sing membo Siwa Mandu. Cekap Raden, cekap cukup apa? Mula ta mula ora ana apa-apa ngerti-ngerti rawuh ning negara Ndarawati nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kesuma. Dilarahe kok padireng kok lantip panggraitane. Rasaku kok ora penak. Mula tumuli aku dawuh karo kowe tak kon madangi kahanan Ndarawati ya iki sing tak karepake. Waduh sinuwun kula nyuwun gesang. Jaramaya inggih. Sapa Pak De? Jaramaya. Wong endi? Lho. Iki wadya balane Betari Durga. Wo lha sik. Waduh. Wadya balane Durga to. Iya Antasena. Wis kowe iki leh mung antem ki suarane saka kene iki aku nganti miris lho. Sirah ditoto suarane mak klothak. Waduh. Nek karo Bathara Kala iki wadya balan. Aduh. Urung. Waduh lara tenan. Aduh, iki sikile ngopo goleki apa iki sikile? Ora ketemu e. Tak ngene-ngene. Jaramaya wonten dawuh. Niatmu
dipun utus pados tedaning baju barat dudu wong Ndarawati sing dadi panganing baju barat Balya. Inggih. Matur karo Betari Durga. Yen kepengin mangan wong Ndarawati tak enteri tak ajangi jembar dening Nata Ndarawati. Mara gage Balya. Oh inggih ngestaken dawuh. Lha nyuwun pamit lan nyuwun pangapunten sinuwun Balya. Tak hitung tolong kedhepe netra ora ndang bali tak lebur ning kene kowe Darama. Geni Maya Wisnu Pradenta. Mau Pakde janji karo aku. Janji perkara sing endi? Antasena nek kowe iso madhaki kanan Ndarawati, kowe tak nek ngerti bapakmu. Gandeng saiki Jaramaya sing sesinglanata Mandura wis padhang lan wis bali, tegese Ndarawati wis padhang. Wis. Lah saiki aku nagih janji. Janji sing endi? Sing sampeyan rak wis ngendika to, nek kowe iso gawe padhang negara Ndarawati, kowe tak weni ngerti bapakmu. Saiki Jaramaya wis bali, wis padhang, aku nagih janji. Janji sing endi? Kowe mau rak ngendika to? Ngendika apa? Nek kowe iso gawe padhang kanan negara Ndarawati, kowe tak weni ngerti bapakmu. Oh, bab kuwi to? Heeh. Antasena, piye? Yen kowe takon karo aku kuwi wis ora kleru wong. Wah, jan alhamdulillah. Tegese seneng atiku. Aku aduh tenan lho sukun Jodipati tekan Ndarawati. Panjenengan ngendika kaya ngono kuwi maces kaya Siram Tirta Wayu Sewindu. Wis, jangan ngendika. Bapakku nendi? Apa isih sugeng apa wis ora ana? Nek isih sugeng tak parane tak jake kundur, nek wis ora ana kuwandane tak ruktine sak tataning panembahing bapak. Antasena, piye? Ngerti yo. Mung sekliwat nggonku bakal menehi ngerti kelawan kowe lan rungokno ingkang kanthi terwaca. Ayo siap. Ngerti yo yen takon karo Nata Ndarawati, yen kowe takon bapakmu menyang endi, wangsul. Yes. Yo mak cilik. Des mawon, Gus. Nyatanipun dinteni kok ndendane ming ora ngerti jurune omongan akeh mau. Gunane apa? Lah iya senengane kok. Lah terus piye nek sampean ora ngerti? Lah wong aku ora ngerti tenan kok aku kon kudu piye? Sampean iki titis dewa. Dewa sapa? Dewa sapa? Sang Hyang Bathara Wisnu. Kuwi rak pengaran-arane wong. Aku rak ora rumangsa dadi titising dewa. Tur aku ki ya menungsa lho Antasena. Aku ya menungsa. Arep aku titis dewa, ning aku mung menungsa lumrah kedunungan ina lali salah apes lan mati. Nadan wong arani Nata Ndarawati wong pinter, ngerti sadurunge winarah. Neng ora saben perkara aku bisa mudhari, ora saben perkara aku iso ngerteni. Merga kabisane menungsa kaya aku kuwi winates. Wis entek anggere sampeyan wis ngendika ngene iki akeh banget iki terus aku kaya wis bundel pikiranku. Lah terus aku kudu piye, Pak Dik? Lah nek cara aku nek aku dadi kowe, wong kowe kuwi titah ndugal kewarisan. Takon ya aja ning Nata Ndarawati. Takon kuwi sisan gawe sing padha prisa tenan. Lah sing ngerti sapa? Lho dewa no. Dewa. Dewa. Iya. Dewa sapa? Suralaya. Sang Hyang Bathara Guru disuwuni prisa. Mergo Sang Hyang Manikmaya kuwi ngerti mobahmu sing titah, aja kok mobahmu sing titah. Kutu-kutu walang atoga wae jinaring ana panguwasaning para dewa. Nek kowe munggah ning kayangan takon Bathara Guru. Nek Bathara Guru ora ngerti, lah kowe ngamuk kuwi wangun. Lah nek kowe ngamuk ning Ndarawati ki ora wangun, kowe padha-padha titah kok. Ya Setyaki ya, kirangan. Oh lah. Kowe kok ora kompak karo aku. Panjenengan ya ora positif. Setyaki omongane kok dleweran. Kayangan ya, Dik. Lah iya. Aku munggah ning kayangan. Nek engko Bathara Guru ora ngerti, dipeksa, dijiat piye carane supaya ngerti. Kena
Menawa ora percaya karo Bathara Guru, mergo Bathara Guru nek nganti ora ngerti tegese ora mangun dadi dewaning para dewa. Iki aku mung menehi nganu lho, apa jenenge iki pamrayoga lho, ora kok aja-aja kuwi ora. Oh iya. Ya wis aku tak mangkat ning kayangan. Liwat ngendi? Ah liwat dalan. Kapan-kapan senggel karo aku ya. Guyu maneh. Mangkat to Antasena? Ya, tak golekane bapak. Nek Pakdi ora prisa wangi-wangon aku goleki bapak ya Pakdi. Iya, aku mesti mbudidaya ngewangi-wangi kanthi sarana puja semedi. Nenuwun marang panguwasaning Dat Kamur Wengdat muga-muga bapakmu enggal bali marang Jodipati. Ya, aku tak sowan ning kayangan dina iki. Samirana mre Om Sekar Gadung ngas kandanya mawe raras renaning driya Sidam sekaring bawura langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra. Kenceng Warudaya, Pak Pong Bu Bolong kali cedhi sapa sing gawe. Punapi iki? Sampun ngantos kaget penggalipun Kakang Resi Narada. Krana namung Kakang Narada ingkang ulun timbali wonten ing Bali Martya Kundha Manik mboten wonten jawata sanesipun. Sayekti namung badhe kula suwuni priksa Kakang. Langkir piye? Panjenengan menika dewaning para dewa. Panjenengan menika dados nalindraning para dewa. Nanging sabab menapa? Kok dadak nyumriksa dhateng ing neraka ing sithik pangudal-udal. Jer Kakang Narada menika dados kamituwaning kayiwangan ingkang tansah kula kanthi angembat dhateng abot enteng ing pakaryan minangka dados jawata ingkang mangertosi dhateng mubah musikipun para titah. Inggih. Lajeng para paduka Diprawi Bathara Guru badhe dangu menapa ti? Kakang Narada, punapi? Mboten sanes kejawi namung kawontenan wonten ing jagat. Mongko sareng kula titi priksa mboten wonten lemah sangar kayuwaing Pandhita Tapa lan sak panunggalanipun teka kahanan kayiwangan dados goro-goro kados mekaten menika Kakang. Sampun mboten kirang-kirang anggen kula nilingaken paningal niti priksa dhateng mubah musikipun para titah. Nanging boten wonten ingkang mrengkang dhateng pernataning kadewatan, boten wonten ingkang wantun dhateng para jawata. Nanging sabab menapa teka wonten hawa panas ing kados mekaten menika Kakang Narada. Dalah. Nembe kemawon kula badhe munjatan sapa paduka Diprawi Bathara Guru babakan hawa benter ingkang sumundul wonten ing awiyat. Kula piyambak gumun teka mboten wonten satunggiling Pandhita Tapa menapa dene Nalindra ingkang wantun minggah wonten ing kayiwangan, menapa dene satriya ingkang lereh dhateng kasatriyanipun lemah sangar kayuwaing. Ewadene kawontenan kayiwangan lha kok sumuhipun kados mekaten menika. Estunipun ing neraka namung badhe munjuk atur lan badhe nyuwun prisa dhateng Pak Paduka Diprawi Bathara Guru. Nanging teka paduka tumuli nimbali dhateng neraka ing sithik pangudal-udal lan mundhut prisa babakan perkawis menika. Kula nuwun pangapunten lho, Dik.
Menawi paduka ndangku babagan perkawis menika Blaka Suta kemawon. Kula mboten mangertos sabab jagat katingal ning sarta mboten wonten pawartos menapa-menapa lan mboten wonten kedadosan menapa-menapa teka kawontenan kados makaten menika kula piyambak gumut Dik menika dayanipun menapa di Pramesti Bathara Guru Prateng sukuning arga rangkang tumingal Rangkang tumingal dendeng saengga praja dereng ngantos paripun sampeyan balsana kasaruswanipun Bambang Antasena kaki guru kaki Tradaja kaget aku sing sowan kaki guru yen untuna wong abrah sowanipun Antasena dalah ditah ora nate sowan ning kayangan kok iki sowan iki malah saya ngedapi-dapi lan ngelok-eloki lakon iki dipun dangu Di Kakang Rada lenggahing lan mrayoga ya nggih Antasena padha kanthi harja saprapta kita nggih slamet sowanku kersaning kaki guru nering sami kula aku ngaturke sembahku kunjo ya kaki ya ulun tampa karya bombong tias ulun pangestu ulun tampanana ndagegem dadake jimat Antasena ada saprapta kita nggih Kaki Narada slamet tekaku bektiku katur ya Kaki Narada ayo ulun tampa ana apa kok semengko pengawak bodro kita sowan ning Bali Marti Kunda maneh ana ing kayangan Suralaya Antasena darbe niat apa lan darbe niat sing kepiye apa darbe atur ngurugake matur marang panjenengan ulun nyuwun sewu ya Kaki Guru yen sowanku tanpa cecala lan gawe kaget penggaling Kaki Guru sowanku saning Kaki Guru iki sayekti mung bakal nyuwun priksa gandeng Kaki Guru kuwi minangka dadi dewaning para dewa dewa ingkang mangreh para Jawata lan sesembahaning para dewa ratuning dewa kuwi Kaki Manikmaya mula ora aneh yen Kaki Guru kuwi ngerti marang mobamu sing titah sing mapan ana ing jagat. Aja kok mobamu sing titah nadyan kutu-kutu walang atoga wae jinaring ana ing panguwasaning Kaki Manikmaya. Ya pancen mengkono nggih. Lah iki aku ki duwe lelakon Kaki Guru. Lho. Darbe lelakon piye? Rumangsa ditangisi karo ibuku ya kuwi Ibu Arimbi. Yen tanpa kenyana-nyana wong atu aku ya kuwi Bapa Werkudara. Ora ngerti sangkan parane ilang saka kasatyan Jodipati. Monggo wis tak goleki ngalor ngidul ngetan ngulon persasat munggah gunung mudhun jurang nasak alas mlebu desa. Aku ora ketemu karo bapakku ya kuwi Bapa Werkudara. Mula pepuntoning tekad tinimbangane aku kelangan wong tuwa, aku munggah ning kayangan aku nyuwun priksa karo Kaki Guru. Kaki Guru mesine priksa bapakku menyang endi? Nek bapakku isih urip, isih sugeng, saiki lenggahe nendi, tak jake kundur ning Jodipati. Nek bapak wis ora ana, bapak sinendal mayang dening para dewa, nek pancen pinesti kaya ngono aku ikhlas. Ning saora-orane aku tak weruh kuwandane bapak. Tak ruktine cara kapercayaning bapak. Wis kuwi sing dadi aturku marang kersaning Kaki Guru. Aku ngenteni wangsulane pengendikaning Kaki Guru. Bapakku nendi, urip apa mati? Kakang Rada kados pundi Kakang? Alah menika awrat Di, awrat. Nyatanipun lah sakmenika ngaturke mawon Adi Guru prisa menapa mboten? Lah prisa dipun tedahaken wonten pundi dunungipun Werkudara? Nanging ora mboten prisa, nggih sampun Blaka Suta kemawon. Kakang Rada prisa menapa mboten?
Kula mboten mangertos wonten pundi dunungipun Werkudara. Kados ketutupan roning salomba peteng dedhet paningalipun ing Raka Sidi Pangdalu sami kaliyan ingkang rayipun Manikmaya Kakang Rada Antasena. Piye Kaki Guru? Sing gedhe pangapura kita yen to kita takon babakan wong atuwa kita. Ulun boya bisa paring pangandikan bisa nuduhake menyang endi dununge wong tuamu Si Werkudara. Merga nadyan sulung tiling-tilingake paningalulun kanthi permana jati netra batin ewadene boya bisa mangerteni menyang endi dununging Si Werkudara. Mula sing gedhe pangapura kita ya nggih Antasena, ulun boya bisa ngerteni menyang endi wong tuamu ya Si Werkudara Antasena. Jaja muntaplir ketap saiki ngene. Terus lesa percaya titah karo dewa piye? Yen Kaki Guru ki dadi dewaning para dewa, disuwuni prisa karo titahe kon nuduhke menyang endi wong tuane, monggo sampeyan ora prisa. Terus saya aku tak takon, kawaskitaning dewa menyang endi? Tanggung jawabe dewa sing dipasrahi karo sing gawe urip supaya niti priksa mubahmu sing titah nendi. Aku tak takon. Terus saiki aku tak takon karo sampeyan, panguwasaning dewa gunane nggo apa nek sampeyan ora iso tetulung marang titah? Aku ki titahmu lho Kaki Guru. Aku kuwi titahing Kaki Bathara Guru ya Bathara Manikmaya. Monggo aku lagi nandhang kerepotan merga aku kelangan wong tuaku. Nek Kaki Guru iso nuduhke menyang didununge bapakku, Kaki Guru ora iso paring pangandikan menyang didununge wong tuaku ya kuwi Bapa Werkudara. Aku ora nrimakake tantrimane Antasena. Aku ora bakal bali marang Arcapada. Nek perlu taunana Windanana, aku bakal jiat karo Kaki Guru supaya nuduhake menyang didununge bapakku Bapa Werkudara. Kakang Rada kados pundi? Ya, mlajar mawon sing mlajar. Lara tenan to. Wis tak bedhek kok Kaki Rada kok melinting kathok. Jarike diwel-welke bareng tak takoni aku kudu tanggung jawab piye kok. Oh, mlajar. Apa aku wis medeni wae. Apa aku wis gilani karo Kaki Guru karo Kaki Rada ing atase disowani Antasena lah kok dadi malah aku kok iso gawe suwung kayangan Suralaya. Lah kene ora tak oyak malah engko tekan dindi kabare malah jenengku elek. Kaki Guru mandek aku ora arep piye-piye, aku mung njaluk sampeyan nuduhke nyang ndi dununge bapakku Kaki Guru. Ing nalika semanten dawuh kelan Sang Bratasena manjing telenging samudra Parandene datan wonten ingkang mangertos lampahing Sang Werkudara ingkang wis ngabyantara ngersaning Sang Ruci Bathara. Amung lawan panjenengan ulun kita bisa sakata kelawan titah-titah ngatonake tata krama dadosaken kagiat rasa manahipun ingkang putra iwah ingkang wayah dene kula katimbalan sowan ngersa paduka wangadi ulun. Nalika kita nampa kawruh panunggal, kawruh pasampurnan saka panjenengan ulun, sayekti ana waing kawruh ing wis ulun paringake kelawan jeneng kita. Kawruh panunggalan, kawruh kasampurnan, sayekti dadi gegaran nggon kita netepi kelawan darmaning kasatriyan. Ngelingono, lamun jejering satriya mono ora ngomongake darbe kewajiban gawe tentreming praja nanging tentreming jagat iki ana pundhaking satriya. Mila-mila kita pinilih minangka dadi satriya utusaning adil ingkang besok bakal mangrurah satru murka ingkang drbala ning jagat.
Mula nggih ulun dawuh ana waing saka ngelmu sangkan paraning dumadi kawruh panunggalan kawruh kasampurnan ingkang wujud ya kuwi kanugrahan kang aran wahyu katentreman. Apa to sababe dene wahyu katentreman ulun paringake lawan jeneng kita. Sabab ya amung kita satriyaning jagat ingkang sayekti besok bakal nglebur angkara ingkang tukul ana ing jana luka. Mara gage kebat kita tampani wujuding wahyu katentreman iki Werkudara. Remara remangus wamyong ambreng kadi bondo wastrat mojo kebat kita bali marang kasatriyan utawa marang negara Ngamarta. Kados pun yakin kula badhe wangsul wonten ing alam padang pukulun jernyatanipun dumugi mriki kula boten ngertos marginipun. Amung paduka ingkang saged nedahaken margi kula wangsul dhateng kewajiban kasatriyan. Tingkemna netra kita sak kedheping netra kita wis prapteng negara Ngamarta Werkudara. Ulun ingkang merepeki lawan jeneng kita. Teka kita wis mapan wonten ing tapel wates negara Ngamarta. Wah. Nembe wae ditimbali karo guruku, ditimbali karo dewaku. Ya kuwi Sang Ruci Bathara. Pinaringan woing kawruh panunggal lan pinaringan woing kawruh kasampurnan wujuding wahyu katentreman jagat Dewa Bathara Kakang Prami. Samenika sampun saking damel goro-goro kayuwangan krana Werkudara tinimbalan kelawan Ruci Bathara pinaringan wahyu katentreman. Sumenawi iki nek lunga iki pamit. Anakmu Antasena gawe geger kadewatan. Wah, caidan. Dengkulmu melocot. Kowe gawe geger kadiwatan. Kowe gawe playune Bathara Guru arep Bathara. Sik, Pak, ana tekek. Ya, men. Bathara Guru nganti keplayu, Bathara Nrada nganti keplayu. Apa kaya ngono kowe wis pantes dadi anake Werkudara? Kudune kowe iso mikul dhuwur mendem jero jenenge wong tuwa. Mikul dhuwur kowe iso ngundhangake apike wong tuwa, mendem jero kowe aja nganti mudal-udal eleke wong guru tuwa. Nek nyatane kowe malah gawe wirang. Rumangsa digdaya, rumangsa ampuh, rumangsa kendel kowe wani ngobrak-abrik kayangan. Ora, Pak, setenane iki ora sawangsulan. Wah, isin aku duwe anak kaya kowe. Isin aku duwe anak. Sing wirang-wirang karo wong gerang. Maju rene, Pak, maju rene. Aduh. Semene ora maju. Semene. Lungguh. Yo. Wah. Bathara Guru wadul karo aku. Yen anakmu ngobrak-abrik kayangan. Apa kowe ora weruh arep wong tunggal kewarisan arep kowe putu dewa ning kudune ngerti tata krama. Ora sampe nakmu dhewe. Aku goleki karo bapak. Mergo aku tresna karo bapak nganti aku nyuwun pirsa karo Bathara Guru ning Bathara Guru iso wangsulan.
Aku jane ora arep ngopo-ngopo ning sajae Bathara Guru wis jilo karo aku. Wah, rasa wangsulan. Ramuni to gamelane. Wah. Ora muni wong aku ora salah tok tuthuk kok. Wah, isin aku. Isin ganti wiyaga wae, Pak. Wah, pateni nek kene Antasena. Perkudara. Perkudara pun dhisik. Wah, aja mbok belani. Wong kaya ngene ora bakal manut yen ora diajar. Mangrungokke ngendikane Pak De Kresna. Engko nek wis dom tutuk ana aku aja ngantuk tutuki mbole nutuki nganggo wesi aku mati ra apa-apa kok, Pak. Mati saka tangane bapak aku ikhlas. Mundur asal cerewet. Lho yo, Pak De, padha-padha. Apa? Antasena mau tekan Ndarawati. Takon karo aku mergo aku ora ngerti lungamu menyang endi, tumuli Antasena tak dhawuhi munggah ning Kahyangan. Jane lupute dudu lupute Antasena ning pancen luputku. Wah, kowe wong tuwa ngajari elek. Kon maju ora wani. Ya, wanine karo anake. Kon maju dibres ngono. Wah, ora wani. Aku tak maju rasa. Aku tak maju rasa. Wah, aku tak mundur. Wagu iki minggiro irungmu. Ini muni disuk-suk ora gelem, nang ngesuk-suk sak karepe dhewe. Lah terus ulun Bathara Guru keplayu mergo Antasena. Iwak milun Bathara Guru daturi tindak mrene. Wah iya. Tadah Wadana kita mboya luput. Nanging Antasena ingkang gegiro kelawan para dewa. Ora, Mbah. Kakek Guru aja semelang aku ra niat piye-piye mergo Kakek Guru sajae wis kebacut gila karo aku. Tumuli mlayu mergo Kakek Narada ndhisiki mlayu. Jane aku ora arep piye-piye. Kresna Antasena upaya wong atuwane, sayekti wong atuwane diboyong kelawan ruci Bathara. Pinaringan woing wahyu utawa pinaringan woing ngelmu panunggal kawruh kasampurnan wujuding wahyu katentreman inggih ulun bali Pakahyangan nderekaken sugeng tindak paduka wang pukul saking Bumulyani Cijantung Jakarta Juragan Catering salam kagem Ibu Bupati Klaten Bu Sri Mulyani sehat dan barokah nyuwun gending pepiling. Oh iya engko bareng. Wah neng aku. Heeh. Yo saiki di anune Gong, di apa jenenge iki ubengke meneh. Mbak Ika. Ya. Ya Kak, jumeneng. Heeh. Kowe ana pamundutan loro ya kuwi podang kuning karo kembang rawe. Oh iya, sekalian. Heeh. Slendro pelok iki. Ah iya. Penggemar Ika ngangsek. Ayo wis dianti-anti kaya. Kendel dheke jarine nek yaene iki bojone budhek. Ya, podang kuning sik apa kembang rapi sik? Manut karo kowe, terserah. Ya. Podang kuning riyen nggih. Podang kuning sik. Ya. Langsung mawon to. Dibawani. Ora kaya ngono kuwi dibawani. Engko sriune ya nganggo bawa. Bajing loncat ya nganggo bawa. Komplit kabeh ya. Komplit kabeh ora usah kuwatir. Iya. Malam Minggu kok iki. Sing ngomong sapa? Malam apa itu? Malam Rebo kok malam Minggu. Oh, tak enak malam Minggu.
pas arep nyanyi. Tak kira nek malam yang panjang. Ha iya. Malam yang asik buat bersaudara. Nah. Acar baru-baru kenalan dan Sudirman. Ya. Nadyan wujud temong peksi Sing teko rada akeh kanca-kanca terus. Paling do hitung-hitung. Ah iya. Ki 29 ki terakhir mangkat yo didudah iki didudah mangkat. Bol durung. Iya. Ora seriuning kok duk trung. Wasuwingkut kula Lumban. Goleki Keong. Tutuke dasmu yo ora. si podang jenar iba bunga engkang tiku Nyanding bisa dadi tombo ya esuk awan neng omah wis ora krasaan keluyuran nggoleki sing tak sawang enggak esuk awan neng omah wis ora krasaan iya
Jogetan. Langsung diteruske jangan beranjak dari tempat Anda. Ya. Masih bersama penyanyi dari Kemadang Tanjung Sari lantai 2. Ya. Bersama warga laras Ika Iyo. Nah, akan menampilkan Kembang Rawe. Wah, langsung buka kendang. Buka kendang. Tak tak sentolop cangkem. Kembar Rawe kok tak duga tak tempiling sisan ora. Yo, diadoske. Yo, pasukan joget siap. Edan. Aku umpama dadi bojone isin lho wis Sandro. Ya wis ben. Ayo, Pak. Isin tenan. Ayo, Pak. Ayo. Yo. Tak yo. Wes. Jiwa langkaji, jiwa langkaji, jiwa langkaji kok belum. Jiwa langkaji, jiwa langkaji, jiwa langkaji kok belum. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru kenalan, kenal di jalan Jenderal Sudirman. Ya, singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Cinta dalam sedalam laut, laut meluap, cinta pun hanyut. Jatuh cinta ayo tak wes. Kandul keong ayo, yang gak uang ayo bang, wanganin ayo ya, temosine unikan. Hop hop hop. Ngapun? Nuruti Bagong. Tamang itu, biyen ki lagune ya ngono kuwi. Mbok takono wong tua-tua ngono kuwi. Ta. Mula aja sok demek. Iya. Ndak nyanyi dasmu kuwi lah. Yo, langsung wae tak tu yo. Asik. Masuk.
Nandake tenaga. Ah iya. Kowe ora ndelok jogete Ika kok wah rugi kowe. Aku nglirik. Oh. Kudune nane ngono isane. Ne na ni ne na. Ya, pokoke anggere urut diaturake ra wis sah. Iya. Monggo Mbak Ayu. Iya. Bajing loncat. Iya. Gayane keplok barang. Nyawerne. Kapokmu kapan? Sing nggo nyawer kapale kuwi. Gablek kowe ora kok nyawer. Heeh. Iki mau ya wis takon dudah to, dudah gundul. Napa niku, Pak? Ayo ra ayo kabeh engko didudah di apa jenenge diratake kanca-kanca. Ya, potong sik 75% kagem Pak Dalang. Piro reng 75%. Lho akeh banget. Ayo, bawa ayo. Nggih. Gunung Galunggung. Galunggung. Sumedang, tahu Sumedang. Kabangku. Gundul Gunung. Sumedang katunjang. telaga. Ya. Wong iki jane isin, Pak. Hah? Isin. Sona isin rasa dijak. Lah omah mboten masak sisan. Wah. Pancen wis direncana. Sesuk nganu wae, Tru, nek jadwal ora liwat grup. Oh iya, iya. Japri. Oh iya, iya tadi. Dadi men ora ngerti. Nek kula mboten napa-napa. Lah nika Sapa? bojo kula nek dijapri tenan mangke ucul. Ucul piye? Lah ngomongnya mboten dijadwal ning ngomongnya dijadwal. Ah wis kulino kuwi. Kowe sing gampang dapusi iki kowe. Ah, ta. Anggere kowe duleke ngulon kuwi wis ning arep nyanyah-nyunyah. Nggih lah niki sering Ibu. Prai to, ya ngulon apa piye? Ha iya kuwi ning arep minggat kuwi. Heeh. Kula gaweke kandang wae apa ya nggih? Kae murah kok kaya nggon aku kae. Heeh. Kurang ajar. Sing lanang arep gawe kandang kirek lho. Kon katokan kolor ireng kae. Lah niki kulino sarungan. Wah iya ketok nek ra gablek kok kan. Berarti mboten katokan. Hah? Berarti mboten katokan. Aku ora ngerti nek perkara kuwi. Wis ket biyen nek bojomu kuwi. Telaga. Telaga. Sekawayangan. Terang kericik. Kricik-kricik ngopo? Terang kericik dijoli kertas. Rembecik di tengah
Dunungna junjungan. Kowe iki nirokke tur mesti kleru lho. Junjungan kok dunungna. Baya men ta wong nang. Aku nek bener tenan ra lucu. Ora nganggo gayeng, karang le gayeng ki nek ra bener. Terus muni diek. Kemudian iki kan. Guyu bareng. Kowe latusiran barang. Kita komen del mawon. Ya. Ulah pundung tudi sungkur lan sungkan. Tedi teya. Tarim. Mas Sangkawayana. Tarim Ragawayana. Baru meneh. Ragawayana Sangkawayana. Ana ya ming krungu. Ranci apa? Ngancik kok ranci. Ngancik Di negara di negara hati. Sunde. Mulai lho. Ha iya. Buka saron. Heeh. Neng. Lho. Kleru. Neng Bar ngopo randung. Aku sing ngendang gareng sing nyarut. Gah. Mesti kleru kowe nek ngendang. Ya wis rasah ngendang gak usah nyaron ngrungokke kanca-kanca linabuh. Ayo. Goblok buat iki. Goblok saya goblok kowe. Ya, mangga. Wis ben dicoba. Seneng tenan aku anggere ngene rasane kaya kepengin melu nabuh. Oh iya. Ambok medun nabuh. Icik-icike. Wah. Icik-icike. Yo. Kumaha. Didi
di dia. Tok siun ngantuk ning stasiun. Cara Bandung ya apik, cara Majenang ya apik. Majenang. Jawa ya merantasi. Ha iya. Anyen ya kompak tenan kanca-kanca. Monggo tak nengke wae lho. Aku wis ora ngabani babar-babar tak nengke wae kok iso tetep kompak ya, Tru. Ha iya. Al-Fatihah ujuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim.